Napa? Ora enak. Lah, tempe bengok. Oh, rom tau njajal tempeku. Tempe bengok jenengan dereng tau napa? Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Padahal gurih lho niki. Pak. Ya saking dalu, Pak. Ya iki lagine iki gedhe yoan. Ha iki soalnya gedhe-gedhe gombong. Oh. Dadi ora ana isine dadi ya rada enteng. Ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih enten Pak isine. Ya ana ya semono kok ora ana isine iki, Njur. Ya. Ayo kepareng ngaturake apa? Pamundutan pirang-pirang tin, milya. Nggih. Cengkok Pak, oh apa iki? Ya. Oh iya, cengkok Malangan, dandang kula cengkok Malangan, dawah kuda nyungklang, nek iso aturna. Terus tembang kangen nek iso aturna. Ya kepareng. Milya aku ora bakal ngarani. Terus gubuk asmara. Ya, nek kepareng iso pilihan sing endi aku arep ngarani. Ya. Oh nggih. Nggih, gubuk asmara nggih. Watone tertib nggih. Lah iki wis tertib kok ndak tok tertib-tertibke. Lah anu Apa? enten sing AO enten. Ora apa-apa jeneng penonton, mula jenenge wong delok iki kendel alok. Iya. Nek kon urunan angel nek alok kendel. Ha iya. Ngono ya. Asline ngono kuwi asline. Iya. Bener ya, Mak. Monggo. Nyingkar nyingkur neno wiwi tane nyingkar nyingkur. Wong pamirsa kae iki ora ngonekke kowe, kae iki mung do nyuwun lagu. Nggih. Wong wae. Anu tembang kangen wae, gubuk asmara wae. Heeh. Ak dhewe meneng wae santai, engko rak kae do gelut dhewe-dhewe. Kok do gelut dhewe? Ah jejere njaluk tembang asmara, jejere njaluk gubuk asmara. Tembang kangen wae, gubuk asmara. Apik tembang kangen, apik wah kepecah kamu lho, wong. Oke. Ameng perkara gendeng engko rak yo tekan liwong tekan tembang asmara nganti geger. Yo. Nek nyuwun lagu mang serat mawon nggih to. Hah? Ditulis. Ditulis yo dadak nganggo dhuwit, ayo. Ayo ora nganggo ora apa-apa. Ora nganggo ya ora dikeki, ya ora ngapal karo kowe wae. Iya. Lingsem yen ke mutan. Daleme ngendi? Kulon Praga no. Oh iya, mula rak bentuke kaya geblek lah. Ha iya. Nek gebleke kaya ngene ora ya apik banget. Wah, temonjo le mangan. Kaya geblek. Neno. Lelampahan kang Kulon Praga ya kondange geblek. Lah iya. Nggih kalih tempe bengok. Tempe bengok. Nggih. Napa? Ora enak. Lah, tempe bengok. Oh, rom tau njajal tempeku. Tempe bengok jenengan dereng tau napa? Ora, aku nek sing Kulon Praga tak senengi geblek. Nek tempe aku ora patok. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ra iso kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengok. Wow, kae ana putih-putihe kae. Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku apa nek nang ngerti meneng wae. Jenenge kanil.
Oh, jenenge Kanil. Nek ngono aku jenenge Kanil, nek kene napa? Oh. Ya Kanil bener kae padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok dibeda-bedake. Ya enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya Kanil. Anjene kae sing tok kake aku tempene kok tanpa Kanil. Oh, berarti pas orang nganil nih kok, Pak. Nah, kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Padahal gurih lho nika. Gurih apa? Iya. Angge kanil niku gurih. Iya. Angge kanil niku gurih. Mula aku gah mangan ning nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dhek ngekeki dhuwit. Iya. Tak jak piye mesti mbayari. Ngono ya. Dolan-dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Kok Pak Dahar, Pak, ning niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang mung jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ki ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayut-mayuta nek meng keleng 7.000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok ndadak tok regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek wedang we tok regani kok. Iya, mula aku seprene pet rane nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku padake gawe dhewe. Ora wis, kowe iki arep nembang apa arep wani karo aku to kowe iki? Anjenengan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe nek aku dolan men ora bayar. Iya. Dasare dalange pelit ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Iya. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbuh iki cacah siji iki mbuh nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak. Iya, ngono ya. Aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan ndi-ndi. Nanti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkul memplocot aku. Ya mung saka cangkeme cah siji iki. Nyata kok ngopo? Aning wingi rak ora. Sing wingi rak gule tenan, iwake tenan tak nganti tak ciduke. Lho, iki kobis po iwak, miprate didelokke aku. Ala iwak ping dikeki kok. Kei sapa? Ning iwak kan wedhus niku dikeki sapa? Sing juragane tenda kae sapa? Kae mbayar ya, Cung. Aku ngene dikeki. Padake ya ming wangun-wangune ngono lho men kono ketok mungkin. Iya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak ilarang ya dikeki. Iya. Ya, terus ke. Tresno tulus nadyanengku buk asma apa ta? Aku dandani kotak kok. Mbok aja ganggu. Iki lho bakune modot ki tak. Ayo nek pas aja sing mangap aku. Ayo nek kowe pas mangap pakune tak beseke. Ya enggak. Nek niat dandan ya nang omah ora nang kene. Lah wong lim modot nang kene. Iki nek di keprak-keprek ngene iki kan nganu kene rada mendesak terus pakune sing kene iki modot tak kok kowe rewel. Mula ganti paku, pakune enek yang kena dinggo wae. Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske wis, rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe wis.
Lah apa? Ayo kowe cerewet wae kok ngomong kowe saiki nembang gubuk asmara, aku arep ngopo-ngopo sak karepku arep ndandani kotak sak karepku arep. Ya, arep dudukan sak karepku. Ning ya kuwi sesuk ra njaluk dit aku. Kok iso? Lah iya lah wong madeg dhewe-dhewe kok. Ya aku yang mau nyanyi. Loh. Lah iki nek kowe mau nyanyi tak aturke para lenggah. Pripun iki nek mboten purun nyanyi? Modar kowe ora bayaran ayo. Anek nyanyi sapa sing bayar? Loh, ayo sak karepmu. Oh, dalange. Kuwi kok ora positif ki piye to, Gus? Iya. Kok dadi maune ngewangi aku, dadi ngewangi aku. Oh, ya esuk dibayar. Ya. Gubuk asmara ki nek nang kaset ki tuku 40 wae entuk gubuk asmara. Ya. Nah, selawe mawon. Sapa selawewu? Kowe. Kok ning kok selawewu tenah do dituku. Ya kowe. Iya. Tresna tulus. Nadyane Tak meneruske ta. Ya ben kenara rampung-rampung lho, diganggu terus. Aku ya gumun nek mau ora rampung-rampung. Ning sak gubuk asmara kok suwi lho. Lah omong wae. Ah iya. Karang apa-apa nek disambi omong suwe. Nadyanmu engku. Dalange jenis tenane. Mbok ben. Nek kok ngene iki sing ngerti piyai sepuh tak andani. Ngerti napa? Nah yo apa omongan kaya ngene iki sing iso nangkap ning piyai sepuh, wong sing wis umur. Ning nek mayang kok omong terus omong, "Wah iki kuwi sing cah cilik maune ra ngerti dadi ngerti." Oh iki ngapa oh? Rasa tok jelaske to. Kok tangane dadak ngacung barang? Arep ngacung arep ora sak karepku to kowe kok. Kowe kok ngurusi pengacunganku. Lah aku weruh lho. Ayo wis tresna tulus mana ayo. Rasa anggo kuwi wae wis langsung wae. Langsung piye? Langsung lagu. Langsung lagu. Wah, senengane kok langsungan. Aku wis kagol. Iya weh. Ya wis sak langsung lagu wae. Men apa kae? Lagune caire. Yen liwat aku kelingan. Nah, yo ora apa-apa rasa nggo tresna tulus. Yo, yo. Yen liwat aku kelingan kebukae. Biyen
jajal nek piyai lemu ngene iki nek ndangdute engko disesekil joget piye ayo tak dudang ngono kurang terus gembrobyos kae nek carane tempe terus dirubung kanil ayo sing bahas kanil wae ya ben ayo ora wis tak bahas ya pok yuk ngapa wi pok suara kendang ngapa ya masa suara kendang ngono nek kendang tak tungdang iki nek hawa adem kendangane iki mlempem ta omong ya ora men kendang sing mlempem kowe senengane ngono iki ta kowe senengane ngono kuwi kok lah apa kerupuk ya mlempem lho nek hawane adem yo terus ke catatan sajroning Ngapa? Ramon bantere gal. Sing ngendang njaluk dipolo. Terus kita, ayo iki mencari joget ki saiki ora usah perlu gerak cepat. Joget itu sedikit gerakan aja sudah membawa suasana. Kowe cukup ngene iki wae. Nene kepengasana. Iki wis apik. Ya ora cocok karo kendangane. Wis ben kono biayaan ya wis ben sing penting kowe ngene wis cukup. Kok nyewohke aku ora joget dunekke. Ayo wis terserah arep joget iki. Ya wis ben iki pancen kanca-kanca wis tak setel kok nggo ngapokke kowe kok. Aku mau wis ngangseni. Engko nek tiba ndanduk seseke co. Siap. Iya, jebul ora iso obah. Ora iso, kelemon kok. Ayo. Aku mau nek banter-banter iki mau. Ya ora apa-apa, ya iki ming sedengan kok. Iki ming mlaku 80. Sing ngendang dase atos. Aku iki karo pengiring kowe nyendas-daske kok. Ya ben wi Wahyu aku. Wi arep ngopo meneh kowe? Kang senan apa? Arep manteni aku. Ora usah dipateni sok mati dhewe. Aja dipateni dilangi tupe nggo dolanan. Iki dagelane Mbah Bardi. Ayo mangga. Lan wae lho. Nenon. Kowe le mimiti nenone tatang. Ngono wis dadi kok. Iya. Ayo kebuan kowe saiki. Catatan sajroning ati. Yo.
Kandhani Tin. Wis kowe ora usah nesu. Kowe ora usah nesu, jebulno sing nabuh ya bingung. Bareng suwuk do mat-matan. Piye? Nononing. Nononing ning nononing nang. Berarti sing ngatos ora mung ndase sing ngendang. Heeh. Dalange barang. Iki mau wis penak alan-alan kok jenengan tok ngono. Pakune modho. Delok to pakune delok. Kowe ra ento sembro. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo? Iki paku sok e. Wis gak bali nang gone. Wis, oleh dhuwit ta ora? Ra. Oh, pahit iki. Ora ana. Ya, iki ana wis engko nggo liwung saka Pak Dandim. Ya, engko sing jatah liwung entuk dhuwit. Dalu. Sugeng dalu. Ya, wah. Lah iki mau Mbak Rido kok ora tok dawuhi ngadeg. Panggunge miring. Oh. Engko ndak doyong no. Ya, cukup sing cilik-cilik ngene iki. Gayono sing lemu-lemu nang pinggir engko ya kon ngadeg. Ah. Ayo Mbak Orisa nglagokke apa? Napa, Pak? Iki ana Pak Pamundutan sesideman tembang kangen ya tumantar HP iki mau diaturake ya. Sesideman ngono ya. Ya sesideman diaturake. Slendro ya. Ya. Neno wiwitane monggo. Rasa nyengko-nyengko hamil muda. Oh, Pak. Oh, lagi hamil nom. Lagi. Pirang sasi no? 7 minggu. Hah? 7 minggu. 7 minggu? Nggih. 7 minggu. 7 minggu berarti lemu gawe Ramadan wingi. Nggih, Pak. Kowe la edan kowe iki. Bulan suci kok malah. Iya. Ayo ben kok ya selane. Kan boten awan, Pak. Bengi nggih saged to. Oh iya, iya bener. Ning bulan suci kok malah do dienggo aneh-aneh lho. Lah mumpung prei to, Pak. Lah iya wong nek ora pas Ramadan nganti ora ana wektu prei bengi mayang ya awan nyambut gawe, monggo bojomu ya nyambut gawe petuk ming sore. Ya. Bojomu arep nututi kowe wis adus dandan ya wis ra sida meneh. Nyatane ya iso no. Ya. Nggih, Pak. Berhasil. Iya. Andara sang peke Priya bagus. bakale pendak bengi tok jak prihatin bayimu wis. Nggih, Pak. Sune wedok dadi sinden, nek lanang dodol bensin. Anu badhe penabuh maksude ya. Caurawane ya dijangka supaya dadi seniman budayawan sing kondang kaloka. Ya amin ya jaluke ya ngono kuwi. Kang olah budaya Neno sowan menyang kutha Gadhe. Lho iki Pak Dandim penyanyi Bapak Letkol Infanteri Nopi Laksamana Armantyo SH diganti liwung no. Lah nek liwung iso. Rasa kuwatir. Ya, engko diaturake. Bandara teras kayong-ayong Selendang kuning kang saking ukir. Ayo piye sing kono lenggah kabeh anggere ana wong ngadeg terus wah raine limbuk dadi bokong.
Iya. Iya. Neno. Suara kurang paramana ning wasis ngarum angungrum marang bendara angungrum marang bendara nenone tiah sulistya pijer ngincangake alis joget rasa ngoyo-ngoyo lho sa ya kandunganmu kuwi isih ringkeh ya 7 sasi iki kandungane isih ringkeh 7 minggu Pak 7 minggu ya 7 sasi tenan wis gede banget 7 minggu iki isih ringkeh nek ngubah banter-banter ndak mengko ora apik janine ya nyambut gawe ya sak madya wae so nek wis lair terus dileboki nggon kurungan jago kae dinai potelot terus dinai apa-apa bocah engko nyekel apa oh iya kaya anake Prastiwi kae sinden sing pojok kae nyekel napa Pak nyekel jugil dadi maling saiki oh senengane iya jugil ya terus no sesideman luwe becik monggo luwe becik patek ana Neno liwat kincang ing lalesmu rasa terakhir terus mlebu dangdut monggo Neno urip ana putra kecil
diaturake liwung ndak ngoyak wektune. Ya. Mbak Prastiwi tengah Mbak Prastiwi tengah. Nah. Sing dhuwur dhewe tengah. Iya. Sing dhuwur dhewe kok. Ya, mangga. Gadili wong atiku. Monggo, ya. Didadekke mak. Ya engko ndak celak wektune ngoyano. Ya, monggo, ya. Sabda Pandita. Ya, monggo lanjut, yuk. Sabda Pandita. Iya, kok ndok cekakan ki ngapa? Ra iso elen joget. Ra iso. Aku ki rasan joget. Kon mengkretne terus taleni terus glundungke ngono. Yo, mangga. Ana lanjut, ya. Sekali neng gane. Nih, apa? Duit. Sida ora? Nya. Wah, wis karo lali nek perkara duit. Wong telu. Kula pundi, Pak? Aku wis dadi siji. Oke. Ya aja bejane dhewe-dhewe. Aku iki jeneng. Kowe iki karo kanca ya sing apik kok njur bejane dhewe-dhewe. Kowe wis cilik ora ngerti duit. Bisa cilik apa? Aku cilik banget malah drembo.
cilik nak tuwa. Salah ya Mbak Elisa sak menika. Ya. Ngopo do keplok-keplok iki ngopo Pak iki ne? Ayo soalnya seneng kowe maju ki seneng kok. Oh, tak kira ana manuke keplok kabeh. Sedeng jalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Jalu edian rame tenan niki kok tekan gendeng barang Pak penekan barang ke lho Pak. Halo Pak. Wah, nggih, manah-manah nggih Pak. Apa kok manah-manah ki? Hati-hati. Hati basa Jawane mana. Iya aja tok basake ya. Hati-hati nek carane basa nek basa krama ngatos-atos Pak. Dumeh ati basa Jawane manah terus manah-manah Pak. Manah. Atos ki keras emange ndase atos. Ora aku ndase atos aku. Kae ora. Wah iya. Lah atos ki kan keras. Atos keras-keras. Basa Jawa ki aja tok artekke padha. Atos kuwi basa Jawa, basa Indonesiane keras ya iso. Ngatos-atos ngati-ati. Oh, atos-atos sih hati-hati. Ya, pokoke anggere basa Jawa ki diganti os. Ngono diganti. Oh, ganti os. Nah, pokoke nganggo es dadi di sopan Wonosari ya, Wonosantun. Oh, Wonosantun kene. Monggo bidal wonten mangke liwat wonten Imogintun. Imogintun. Imogintun iki ngendi ya? Raretine? Imogiri. Oh, Imogiri basa krama iki. Nek arep dumugi pasar Karangkajon. Nah, pasar Karangkajon iki ngendi? Karangkajen. Oh, Karangkajen dari Karangkajon. Ora, tak apusi kok ya manut wae. Nggih, niki wonten Giri Tertos. Nah, nganggo os, Giri Tertos. Dusune? Dosone apa ploso ne? Ploso sing nggo lingkuh kaene. Kae kloso. Beda meneh. Iki dusun jenenge Ploso, nek sing nggo jenenge kloso. Nek jajare kloso ana watu kebroke ndasmu. Ngono wae nesu, santai rasa nesu. Ora nesu. Iki aku mau digawe mumet karo Tatin, saiki kowe medun malah sirahku ora cekot-cekot. Ya salah sindan kok ngene diopeni, dindan cerdas-cerdas ya kaya ngene iki. Seneng kok aku ngopeni kowe. Ya kodho nek iki kowe ki wong pamomong aku fakir miskin. Dadi ya kudu diopeni. Ora apa-apa tak openi no. Tak openi sak modarmu. Kok modar-modarke. Emangnya tuwa sapa? Tuwa kowe ya modar kok siken no. Ya ora iso. Apa dumeh tuwa ki modar sik? Ora mungkin. Kabeh ki ana ngastane Gusti. Sing jeneng Kambil kae tuwa tetep gemandul akeh. Ning bluluk cilik tiba akeh. Oh iso ya, Pak? Iso. Oh, berarti aku ya iso sikian limeti. Iso kok. Ya engko tak takon sikik lah, Pak. Tak takon ku sapa sing sikian ya, Pak. Mbok menawa tak telepon. Wis ora ngrembug kaya ngono malah. Kapere. Medeg-degi ya. Ya. Selamat kagem apa dongamu apa kagem dusun Ploso kene. Nggih, mugi-mugi napa mau ketoke ajeng damel sumur bor. Heeh, gawe sumur. Ya, mugi-mugi kathah nggih toyone nggih. Toyone lancar nggih. Dados saged tanturane dadi apik-apik kabeh. Lah iya, soalé kene ya nuwun sewu nek nggon banyu ki angel, yen pegunungan. Pegunungan. Mula pancen kudu gawe sumur bor. Kuwi lek ngebur jerone ora jamak-jamak. Ya. Oh, ya kudu jero ben kabeh iso mili ya pane. Heeh. Dadi dipaske biasane ngundang Mbah Kaum. Mbah niki sing wonten toyone pundi terus didongani goleki. Wes kene iki. Burang, nek cocok. Kok iso reti piye bicarane? Aku ora ngerti. Lho wis dalang biasane canggih lho. Iki rapate canggih kok iki. Rapate canggih. Nek kon golek banyu aku ora iso. Ora iso. Kuwi wis ana tugase dhewe-dhewe. Oh iya, ngono ya. Oke, nggih mungkin niki ndarek mangayu pagi yo nggih. Wah, iki penonton elok tenan. Ki mau streaming barang 9.800, Pak. Hampir 200 lagi 10.000. Yo arepe 10.000. Ana ning kene kabeh so tekan gendeng, tekan uwit-witan ngono kuwi Pak, nek di toko kene. Ya sing ati-ati, sing ning dhuwur gendeng ati-ati. Nggih, ngatos ates, nggih. Ngatos ates kuwi ya. Ngatos atos, Pak.
Yo nembang apa sa? Wau napa dandang gula ne Malangan. Ya, dandang gula Malang kowe sing kewajibanmu kuwi dandang gula cara Malang. Ya Jawa Timur. Nggih, wah iki katahe. Wah Bapak ya lho Pak, oleh joget mau kaya ulo ya Pak, mung ngene-ngene iki sempit nggone. Tadi mau ngene-ngene iki. Heeh. Halo Dek, wah niki kok mecicil matane sesuk ora sekolah. Sesuk rebo lho Pak. Kok ora bobo ngono lho Mas nonton wayang. Wah, jan aku nganti sok mak tratap lho. Untung sing kok lokke iki cah cilik, nek wong tuwa apa ora dunggahi dikepruk. Lah aku sok ngono kuwi nek isih meleki. Piyambak kok sing cicil matane. Ngene lho, Dik. Kok isih melek, kok mripate isih bening lho, kuwi luwih sopan. Mecicil matane. Ya kancaku ngono kuwi. Sapa kok isih macicil matane mecicil ngopo Nek kanca karo kanca iki ra apa-apa. Ning nek karo bocah diajari sing apik. Dik kok isih bening mripate ngono. Engko dheke kuwi cah SD ra ngerti engko malah dadi kancane ngerti kabeh. Nek ketemu kancane, "Ya nek isih mecicil matamu." Kuwi gara-gara kowe lho wingi. Oh iya, mboten pareng ya, Pak. Mboten pareng. Kok tasih meleh, wah besok sekolah ra, Dek. Sekolah. Oh, sekolah. Seneng wayang ya, saiki cah cilik-cilik do seneng wayang Pak elok iki. Wah, wis aku iki nek gelem buka sanggare nganti kemruyuk. Iya, ngono ya. Heeh. Aja teng ra tau dipakani nek ning sanggare Pak Seno. Pelit. Ayam jamang Yarpa piyayi Sulawesi ning nembang cara ngendi wae iso. Ki mau tembangan cara Malang, ayam cemeng. Kang mubalnya putih. Nah, pinter mubalnya putih iki tegese piye? Mobal dasine putih. Das meneh. Mobile yo kan nek delok ning YouTube ae lho mobile ngono kuwi ana gambar genine ndase ngono. Mobile iki apa, Pak? Kene kowe takon aku. Mobile ki yo wis umop. Wah. Hah? Uplok. Uwoh. Kurup. Murup. Ndase murup nyala yo. Mado diblasokke kuwi malah. Simbok nganten mandeka iki aku ora gawe-gawe lho, Sa. Salam kenal, Pak. Saya salut dengan pembawaan lakon tiap pentas. Semua bisa hidup, kisahnya runtut. Nyuwun gending cau gletak, sing gletak Mbak Elisa. Gletake piye? Gletake kowe. Ngene. Kowe iki gletake kowe nglekar terus dipidak. Iya. Ya modar aku. Ha iya. Ya. Delima putih kali ini sudah lebih, Sa. 10.000 lebih. Wow, luar biasa rekor iki berarti nih. Wes. Ning Madiun wingi rong nganti lho, Pak. 9.000-an, iki 10.000. Hebat ki dalang 1001 malam dalang Aladin. Sik. Aku mau nek diarani dalang 1001 malam. Lah, kaya wong ramal nomor. Wong ramal nomor. Iki bukune 1001 malam. 1001 malam. Iya. Ya. Mandeka ya bang ayu
jan suarane piyai manca luar Jawa kok iso. Ya neng kono biasane ora nyinden. Aming apa? Ming turut uwit ruwit kae karo. Nyece senengane. Sing teko celeng macan kaya Tarsan. Kowe arep apik po Pak suarane yo seso tak undangke celeng. Wis celaka ta iki? Pemeng arep apik suarane kok disronggo celeng. Ya, terus ya. Teko temben gawe juane ngati boyong rawuh bidangan singa miruto kinaryo janjangan sapi timbang ono didawake apa sa? Jenang gula nggih. Oh iya, jenang gulel. Jenang gula gelali. Coba saiki tak ajari nek. Coba muni yo jenang ning logate Jawa, jenang. Jenang. Nang. Nah, jenang gula. Nah. Jenang rasa dilek gula. Nah, lone rasa dilek gula. Wis jan cangkeme elek kok tenan. Wis yo, mangga. Jenengku kowe aja lali marang aku iki yo ngambas nalikane nandang susah sapa sing Karo
susu angin ngendi nggone Kakang Trada menawi Petruk sampun kersa mundur lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya Bagong kita ki Petruk ki wis metu nang tempat kemanasan kok kowe kita durung metu ki piye metu kok dipaksa lire piye kita ora gelem metu ra ati kula kok ora kepenak ya ora kepenak perkara apa Bagong nek Petruk mboten patosa nggadaken pengendikanipun Iwang Pikrontrada ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung tak glejah tak goleki iki lereke kata-katane iki nanti mengkono nggih lah terus panjenenganipun Iwang Adipu Kulon paring pangandikan niku kula bundeli teng ati kula jane ngenten mawon luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakatine Petruk awung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipa Nirmala kembang Pelempertangga Jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngambil mengko dikira mban cindhe mban siladan ayo ta nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora taya kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang Pelempertangga Jiwa kalian kembang Jambudipa Nirmala nggih napa mboten Kakang Trada kados pundi ala dalah konangan karo genjik siji iki wah dalah Petruk ora iso nggagapi menjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa menjane adi Pran Manikmaya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan das pundi di nggih kula piyambak bingung pun saniki ngaten kemawon kalah cacak menang cacak dipun belakaken kalian Bagong ngoten Kakang nggih monggo kula aturi bloko kita hus napa ya jenenge ulun kula aturi bloko kalian kita tetep kuwalik panjenenganipun pukulan kula aturi kita aduh kula aturi bloko kalian ulun sakarepmu Bagong nun bloko suta blak kotang terus terang waduh kata-katane kok kaya ngono to kata-katane piye aku mau bloko suta blak kotang terus terang ngoten genteong Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru sing saru ki sapa kok teko wus ana wong saru kok omong ngiroke blak kotang terus terang kok saru ora prasaja wae nggih yen to Semar bakal nyuwun Pelempertangga Jiwa wujuding kembang lan kembang Jambudipa Nirmala yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang lho sebab apa sebabe Semar kuwi titah Semar kuwi titah jare Kakang panjenengan Kang Mas panjenengan Sang Hyang sapa mau Ismanto Ismaya heeh Ismaya iya lah padha karo Semar niku uripe nang donya ning jane statuse dheke wong KTP-ne we kula delok status dewa ngoten niku ateges Semar niku dewa sampeyan aja terus bedak-bedake Semar karo panjenengan dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya dume panjenengan Semar urip nang Ngadipada terus sampeyan bedak-bedake derajate Semar karo sampeyan niku jenenge ora kabeh mongko sampeyan padha-padha putrane
Modar aku. Coba. Ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Pak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru. Ora ana Ismaya. Ora ana Teja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas Malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru amenehake sakaremu tak wenehi Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe wenang gawe geger ning kayangan. Mastu Nomo Sidam Skaring Bawra Langgeng ngilahe ngawi gena Mastu Purnama Sidam. Mastu Hyang Jagat karena Sinan Tandha kawisaning Bisna Panjang tunjung pasir lawira jeneng. Nggih negariku ditengkake. Iki malah janturan iki ngapa cah iki? Wah, wong ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ilahe. Skaring Bawana Langgeng. Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulun tepang kalih Gomblo. Ae sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nggih, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa merga Bagong ki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Kok Bagong omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang? Kuwi teges ora iso dadi paturadaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing angka 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh sewengi. Wah, lah trondolo tenan iki wae sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu neng jaba. Neng jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar, siji Petruk, loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Pelem Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala,
Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Ardi penek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nah, penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kalian para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Urip ki wis rekoso. Ciduk tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya, kerubutan para dewa. Wae lah bocah iki ya suarane kok ya sampeyan. Ayo. Sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya Allah dipati kon jabut nyawane. Bagong, urung jabut nyawa, teteki untune, jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama, sing iso ngobong apa-apa, apa rumasamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangan iki ndak dewa-dewa Jawa Radil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan. Metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo kowe arep bopong aku piye kowe Bathara Brama? Lho edan. Iki ya bali meneh ki piye? Endra. Iki gak merucut ki piye? Apamu kapan kowe ayo? Lendange tak kethok. Aku mbrojol dhewe ayo. Ah Bagong sepeleke cah digdaya. Nek mung digendhonge aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Khususon Ilarohi Ki Sena Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun.